rezekine tambah oe tambah oe tambah oe tambah oe tambah luar biasa iki mau pundutan sangka pemuda dusun ngendut kompak ya diatur niki wau jane kira-kira iso luwih ramene Pak Minto kepiye dadi mak cedor ki ora musik tok piye Mas mercon bumbung iki disumet ki kira-kira malah iki wis wayahe istirahat iki deman-eman sesuk timnas kangge oh iki kok main wis main lho lah iya wis main wis menang ayo ayo nah ya iki game Padang lho game Padang nun sewu Mas menika wonten WA saking Pak Wiyanto nun sewu niki pesanan saking Pak Wiyanto wis di nomor Pak Wiyanto lho ya ampun to Mas Minto sinden gawan jenengan sing nyanyi tembang Tresno wau mangke ken kentut ten dalem ngriki. Oh kon keri ning kene. Oh berarti awakmu no. Wis merupakan suatu kehormatan mengko awakmu kon keri ning kene. Berarti Pak Wiyanto kesensem. Lah iki iso rambut waca. Piye to, Bos? Ken kentun teng ngriki benjing badhe dilas. Kok dilas piye to kok iso? Ndur pager. Badhe dipun paringi souvenir. Niku tanggapane pinten? Anu nduk pira, Nduk? Tanggapanmu pira? Kowe iki ketoke ayu-ayu gendeng to, Nduk? Tanggapanmu pira disuni pirsa Pak Wiyanto? Iki tanggapane ora njaluk larang-larang. Pokoke kon nukokne gelungan sing dilinggo. Dadi ora, anu dipun peseni benjang kapurih anderek. Nggih. Son horeg niku lak butuh sakniki butuh den, butuh penyanyi. Oh. Gandeng niki wonten nyanyi. Niki joget pinguin. Joget pinguin. Niki benjing sone Pak Wiyanto medal. Kang Sar audio tekek ning dhuwur Rejing treke mlaku tak dongane kecantol kabel. Ora, iki arep didadekne penyanyi terus dikon ning arep son ngono kae lho. Ya. Kuwi engko jarake kon Jombang nganti kon Medion, Nduk. Pingko teko kono gari. Kareng goreng. Kuwi jane iki tukang joget. Pundutane Bapak Lurah, Mas. Karo pundutane Mas Gawer, Mas Tulkiyem ngersake Madiun Ngawi sing nyarirani anak wedok Mita karo Mbak Sulis Eva. Luki mau rada nganu, joget aku mau kalah karo gitu. Sapa? Luki mosok bae. Liris to. Dalem. Yo coba. Langsung dadekno terminal Madiun Ngawi. Yo coba sini coba. Ini coba Dok, ini Dok. Anu, Mas Wituk duit sama atu. Hani ngati kok pisan no? Dah telu. Aku karo Hani. Coba. Loro to Pak? Lanange loro. Ya, wis Hani engko bar iki. Karo sulis. Coba Dek. Kamu harus izin sama itu dulu. Yayang, ayo coba. Yayang. Yang tak duit karo iki sik ya, bener ya. Izin ya. Wis to, bar kita ajak ning ngisor papringan ngono nggih. Rumangsamu apa kono kaya wergul ngono. Oh, bajing. Sik dicek iki gawane Mas Minto to iki. Iki jelas lanang. Jajal iki ceken lanang wedok iki. Wedok ya? Wedok to, Mas. Tenane. Tenan. Ya wis, percaya aku. Sampeyan pengen ngerti ora carane ngecek? Piye? Loh, biasane lek maem, Pak. Wong wedok iki tok. Lek wedok-wedok ngene iki to, lek maem jajan mesti ngene. Ilat mesti tok sik. Lah terus. Wedok ya wedok. Lek iki mung ngono gak. Piye? Wis pokoke entek nah. Wis lanang. Contonge beda kok iso. Mosok iki lanang to, Mas? Lanang. Lah nek iki wedok deloken nek pas bane gembos. Iya. Nek ngumpul lak mesti ngene. Kok iringan. Isih. Nyik lho. Lah nek kuwi lanang beda, Bos. Mesti begagah. Piye? Ngene. Kok. Mulane bane ora tau tambah angin. Lah nyapa, Mas? Ventiline dhuwur. Pengen blesek kok iso. Kok ventiline. Yo, kaya ngapa pundutane Mbah Lurah karo Mas Gawer. Madiun Ngawi. Yen aku kangen karo sliramu. Jan elok. Lenembang jan penuh penghayatan. Tau sawang-sawang
kamarku yen aku kangen karo sliramu tak belai-belai rambutmu tak elus-elus tanganmu terus tak odot ilatmu. Apa udah kasih jawaban yang indah coba. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Ndak Sulis. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina Ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Wah, penghayatan masuk Pak iki. Betul. Penghayatan masuk. Dadi iki sing darane Vokal baik. Memang kalau kita tuh dalam situasi kangen, Nggih. kita mengeluarkan suara dengan Betul. vokal yang utuh Betul. dihayati. Karakternya masing-masing. Nah, Apa akan benar? muncul. Muncul. Yuk, sekali dong. Indonesia. Sika. Elis, Nadi jeneng kene. yo Tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Ya, jan Dik Mitaki karo Dik Sulis jan kaya anu putri TikTok. Luar biasa. Iki biasa di luar, Pak. Saking tembang ki anggere penjiwaane Nggih, kecekel. Wah, panggah ya kecekel. rasane tenan. Rasane Elok mengambucut. banget. Sedayane penuh penghayatan. Betul. Terus ampun ngantos kesoan jantai kanapson. Perlu penghayatan ngoten. Sing penting wong iki aja ngantek kegiwang karo mbiayang kanan, lan kelepetan karo jlantai kanan. Kanapson Napa malih? wong kuwi kudu manut nut lakuning gending. Dadi wiraga wirama lan wirasa kedados tunggal antarane ditutup lan dibuka. Menika nyawiji kalih sedaya mungkin tuturi handaya. Dayani lah kuwi. Iya. Mas, Dalam nuansa agama. Religi. Kitang mung sak Nggih, Pak. pupuh kaya ngapa pepeling diaturke. Sedekah. Langsung Mas rancak buka ketipung tinampen balungan komplit saut bonang barung Terus. kirama rancak dados ya. Memang waktu butuh tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaningan luwih sempurna yen berjamaah. Kakung. Lan asa Putri Salah saya tinggal mungkin magrib lan isa jangkepe prayogan mikir tanpa salat sunahe sesembrono itu perintah
dijaipeng walang kekek. Yo, suwuk gerompak.
Ngapa, Nduk? Ngapa? Mboten. Aduh. Iya. Jaipongan wis diaturke. Tenan lho, Pak. Nggih, menika langsung nimbali pengendang saking Cisan Dwi. Iki nek rawet tengku gedhe kira-kira sapa? Oh, tahu wetenge cilik malah ngendang ndur kendang kok dadi. Mangsane. Yo ngene iki lho, saling melengkapi dan saling menutupi. Ngono. Sing penting rukun. Enek tambahan ngendang ora? Tambah ngendang dienggo nukokne obat sesek. Wis pokoke ndang mari, Gus. Iki ana pundutan ninggal katresnan iki sapa sing ngaturke, Mas? Oh, anu lho, niki iso jenenge pik. Ninggal katresnan pik. Mbak Dia karo Mbak Pik. kesel iki wis kesel iki mau. Mbak Sulis. Ninggal katresnan duet. Telu karo Mbak Imas. Mbak Sulis, Mbak Imas karo Mbak Dia. Ninggal katresnan. Ya kono. Ya, kaya ngapa? Dilanggamke dhisik langsung dados ya. Betul jaipong to? Mumpung ngenten pengendang jaipong lho. Matane tangane wis kudu kaya ngene iki lho, Dlon. Ngono iki ben ngapali ngampleng lho, dadi ngampleng bojomu dadi. Ben ngapal anak apa tangga. Oh iya, karo Mbak Pipit sisan telu, papat Mbak Pipit. Modele yoga sejamaah ngono. Lho iki Modele ya jamaah. kayak support. Aku omono cacah sing omahe ombo ndi aku butuh nggon tingkat-tingkatan. Saja omong iki miki kurang lho. Nek omah Ninggal katresnan dados. Tembang menika katur sedaya kru SGI tanpa kecuali wit saking Pagu Kediri, Bapak Muidi, Bapak Kirno, Atur Mas Eko Waloyo, Sri Katon Ngantru, Tulung Agung. Sidik Mas Luduk kula tak neruske lampah panjenengan pante gadhe kersa paring dawuh matur dhateng Kang Mangku Gati wekdal katur dhateng panjenengan. Mboten kathah nggenipun nderek-nderek njung dedonga Mas Minto. Nggih. Yektosipun kula pribadi kalian Mas kula Jog Luduk sowan wonten dalem agung Bapak Wiyanto sarimpit Ibu Siti ingkang katemben dalu menika rupian-rupian nglenggahaken Kang Putra wonten ing damparing keprabon tumuju wonten ing samudraning bebrayan insyaallah Mas sinten menika Mbak Yesika nggih kalian Kang Garwa insyaallah ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah manggiya bagya mulya ayem tentrem tinata anggenipun kula wentah kang keluarga insyaallah enggal pikantuk kekudanganipun kekalih migunani tumrapipun piyai sepuh lan agami lan negari insyaallah soleh lan solehah ingkang tinampi sedayanipun nggih makaten iki perange ben digarap anak lanang sak tembang nandur ngunduh kinarya pepeling ya